Keke kowe mau melu nyinden awan to? Nggih. Ya iki opahe. Nah niku Pak. Jan. 100 ki nek ming buruh gendong ora krasa. Alhamdulillah, mangane becak. Wah, pokoke tukon bebak, tukon pupuk laris. Ya, matur suwun. Wiwitane ya diaturake. Tembang kangen ana ya Gerajakan Banyuwangi Mbak Ayu wis cetha ya Sesideman no ya iki sing ora ana jenenge sinden Sesideman neno ana dite yuk Nes oh nggih 100-nya tak keke kowe mau melu nyinden awan to nggih ya iki opahe nah niku Pak Jan 100 ki nek ming buruh gendong ora krasa alhamdulillah mangane becak wah pokoke tukon bebak, tukon pupuk laris. Ya, matur suwun. Wiwitane ya diaturake. Welinge Pak Manitia sing sak cukupe wae nok limbukan ya ora apa-apa. Mangga. Wiwitane andere budaya kang olah budaya iki yo di live streaming karo live streaming awake dhewe siji apa loro sa live streaming satu oh iya live streaming biasane loro saka Dalang Sena karo PWKS live ning ki ming siji sing melu mrene mak iya saka Dalang Sena channel penonton wis ngancik 19.000 piyayi no. Wah iya luar biasa siji mak siji kuwi. Ya akeh sing padha mresani. Mula anu apa jenenge merti dusun Krajan Brigas kene ora mung dinikmati karo para warga sak kiwa tengen kene ora mung sak Indonesia no. Ning sak donya kabeh iso mresani. Luar biasa yo mak saiki canggih. Ya terus sowan menyang kutha gedhe nenono bandara Troska ketoke bocah isih cilik. Isih cilik apa? Mrojol siji pisan. Oh, wis anak-anak to wis. Saiki man kok. Kenekaten. Nggih mboten lha pun umure. Ah ya wis umur ning dedeke piadeke semur ora kayane isih bocah to. Iya. Slendang Selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana swara kurang bremana ning wasis ning wasis ngungrum marang
bendoro angungrum marang bendoro Dyah Sulistya Dyah Sulistya pijer incangake alis monggo yuk terus tresno tungtang tungtung terus tresno sesidemen lela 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 la la lela luwe becik monggo luwih becik matenono timbang marang kula warga kerwelan praputra neno neno liwat kincang ing alismu kuwasa aku isih mampu ngladeni solahmu mongko kowe bocah gunung nakian bocah gunung ketuwung jiwa ragaku gak kurang kehormatan mamrung rubuh ngarepi urip ana kutha gedhe monggo urip ana kutha gedhe kowe tak tukok
urip ana kuda gede penak tukake omah sak isine kowe apa wae nadyan sesida Sesideman ya lumantar Mbak Agnesia Nandasari Nuring Tias. Oh iya. Jenenge kok le apik men ayo. Aja tak anggap sembrono. Ayo gentenan. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Iki sing sinden blasteran gembel karo kepok. Ya Mbak Elisa jumeneng. Ya.